Lu boleh tak kayak rekomendasi fried chicken yang Jatipuro. Fried chicken ini bukanya sore, terus lokasinya persis nih samping Momoyo. Lah kayak saka arah kulon. Nah kayak pas dalam mlebu nyang pasar ngono iki. Terus kono saka itan. Digoreng we aromane wis sedap. Dan ono ususe barang bolo. Galvo karo mimiku sing malah tuku ronde kae. BTW ki pokoknya lokasinya sampingnya wedang ronde wi lho bolo. Chickennya dijamin gurih, tur renyah kayak bolo. Yummy. Ki mimiku rek ajar-ajar ngeplok ngono ki rek iki. Wedang ronde guys. Ayo sopo kenal karo kang parkire. Aja lali nek nyang Jatipuro to. Tuku chicken neng sampinge Momoyo.